Anu to bruntune ya. Weh dibasake halus ngono lho ora. Kene coba. Gede, Manut, manut kondektur. Apa? Kula nggih. Ora. Ayo Mbak Tati karo Mas Didi. Ayo. Aduh, caketing ati. Bluk-bluk. Iya tak pateni ngopo? Pokok senengane Mbak Tatin suarane apik, larase yo bleng 100.000 kanggo Mbak Tatin. Terima kasih Mas Bayu. Alah, laris. Jen. 100.000 lho, Mas. Ayo kuwi duwe. Apa tos? Apa? Ngengkel nek. Enek lagi. Aja nembang kok ngengkel nek. Oh alah. Ya. Wong kok leh mundur. Iki wayang mau diskotik. Kok sik ditutuki neh. Loh. Domeng aja dolanan lampu. Loro. Kuwi nek pedhot goleki angel kok iso. Parane. Wong kok ora pancen kabeh. Aduh. Apa kabeh ya? Ya. Ya. Oh, melu kek. Asemi ora yak-yakan. Hei! Kok iki Tak jual tas kok. Kayak son horeg. Masa. Lamune lek sengok lho. Ayo. Kene. sesuk ganti pasangan iki. Piye, Mas? Golek pasangan liya. Aku sing ra sanggup. Wis iki tak wet-wet iki. Ayo. Ganti yo. Bluk-bluk. Ayo, tutuke. Apa? Tembang. Jenengan sing kono. Kowe sing Kondi, lanang. kondi. Yen cedak tansah. Yen cedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau atau? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Suaramu gitu sih. Aku gini tuh kayak. Gua sing lanang sekarang. Ayo. Aku. Ojo yang cipok loh. Lah rupane kaya ngono lho. Ayo. Sida asih, ayo. Sida asih pindah. Apa kamu? Apa goleki ume? Kelingan Umi ya. Terus gitu. Rasang gagas. Gak melu aku. Pindah. Aja rene to Mas, ayo. Wong wis kebacot kok ya dadi ra sida wurung. Pindo mimi lan mie goreng. Amin tuna. Pintono. Ayo. Kang Mas bareng ana tepi wajib. Terus? Sida asih Yo, sak langgame Mbak Tatin, monggo diaturke Setia Tuhu. Monggo. Yo. aku kang setya satu nganti saiki Apik tenan sing kene. iki dadi apa to? Oh. Aku leh medhek ora.
Coba. Coba ganti petik, Mbak. Tati cek delok suarane dites coba Mbak Tatin. Ayo. Coba. Sing endi? Kabele apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Endi Mas? Ayo. Aku kok Anu kepengen- sing kringe tengah sing kringe. Aku iki guru-guru tembung ini iki lho iso nakal nih. Coba dites coba. Ayo Mbak Tati coba. Aduh coba kayak ngapa strane. Ayo. Wah. Oh muni lho Mas, ternyata. Oh kurang kenceng Oh, kurang kenceng kenceng, isih. dikencengin. Diuntir. Coba petik nih dipet. Ya. Bang. Ya, lanjut Mbak Tatin tebange. Andika pengayomanku Terima kasih, matur nuwun, mugi langgam kalih bawanipun kala wau iso kanggo sangune manten nggone mapaki Bali Wisma ing mengkenipun nggih Mas Pitik Mas Tutut. Ngoten Gus. Nggih. Yo, saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok nduk Niken Salidri, monggo. Kae kumpul Mbak Tati kaya kuku Selamat malam, salam sehat, adikku wedok, Nduk Niken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lariso Amin. terus. Amin. Ning sekolahe tetep tutup, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Amin. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Kritik nek miturut panjenengan adikku wedok Niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus.
Mula kedah dipun teliti perkembangan Nggih, kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi. Nggih. Pipis niku tembunge nyanyi. Oh, ngono ya? Oh nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Kula Mana boleh itu? nyanyi. Iya, Duk. Gimana itu pipis Ponakmu pakai ki nek suara? rono no arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh, iya iya iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ngono ben ra ketok saru. Anakku gitu. nek yo ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi aku. Wis aku nyanyi aja. Akhirnya nyanyi to ning kupingku kalem-kalem kok diuyu kupingku tiba. Lah beda ngono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, nggih, Amanah, nggih, nggih. amanah. Nduk niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa rumantene? Mas Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Duk. Nah, enggak tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin Nggih. itunya. Ya Mbak Dila dan juga Mas Galih semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah amin. Amin. Ora lho, Nduk. Wis kowe ra temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ya. Ayo nek sing ndongake niki kan genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine. Nek ya kuwi Amin. aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara ora usah pacaran sik aja cedak-cedak kae wis. Ayo lho. Sumpah lho, sementing iki ra bisik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Proses. Nek awake dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Bekale ono. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi, kowe iki pandangan mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku mbiyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggaran duwe. Piye motivasine? urane bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, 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 nggih. Mau bar Mbak Tatin ta, aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Makane Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. anu podang kuning niki dereng saged nika dikomen gatos podang ijo. Sik ta. Sik tak maca layange sik. Nggih, Mrika wonten ngersaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Gelang alit nduk niken sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok, cocok. halus-halusan sik. Mengke Nggih. gerajakan utawa gelang alit dijengklengne penak. Sampeanku nembang yen ing Tawang, yen sampeanku yen ing Gawang ya tadi. Gawange ayo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek to. Ngenyek ta harus enek sing enom terus ngenyek to. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Loh, Kamu tuh nggak iki- boleh kayak gitu. Iki ki luwih enom saka tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Yo enggak. yo, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Masa? Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan nggak demi ini boleh. bukan karena melecehkan, tapi menunjukkan Karena- rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti niken ini cemburu karo sampean lho. Lah ngapa to? Lah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Loh, aku aja meneh kok wong loro aku ning omah digo rebutan sak kampung kok. Hanya Lah bang. ngapa? Ngarepe didon iki. Amin, amin. Muga-muga kasebadan. Ora mungkin. Ora mungkin. Oke, dibawani sik, Nggih, nggih. bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning Tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen
Yen mau Mas Klitik tak gathuke Mbak Tatin to, saiki Mas Plutuk tak gathuke Niken aja dol ganggu. Wis ngono, ayo. Ale. Nu. Nuk denggelmu. Lingguh. Iya. Nuk iya apa nuk? Nuk iki ya Duduk. duduk. Oh, duduk. Ayo nu. Nuker. Nuker enak. Lenggah kene. Terus no Cahayu. Mbah Kakak. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakak kudu. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Mange Bagus. Rasa mbok ganggu wis ngene. Ngenteni. Sliramu rasah ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret dulmu. Wih, wong lanang rada dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Anggelku sini soalnya. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di Bener. Joget. Rotok maju. Iki sikile rotok mendek ngene, mendek. Sirahe dingkluk. Sirahe dingkluk. Malah kayak blekok. Dilacok ya. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen delok, mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi nduduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Ya tak tutne dong. Iya, nek dituti kok jiku iya apa-apa. Masa aku maling kowe. Ora. Ayo, lanjut. Santakan wartane. Madhep ora ben ngerti ke wong-wong e. Lah kepadene iki lho, niken gendeng boyo jare. Ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Masih donake kono adine kok meneng wae. Kok boyo? Ini piye? Lah kepadene kok niken gendeng boyo ngono. Anu Pak De sing muni boy sinten wae? Sing muni boy. Iya. Klowe rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh. Kuwi kelong kok iso. Lah malah mbok rokok ngelak aku boyo. Malah aku setuju wong terayu kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji. Janji wong. Sing di omah mung wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku uga bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bang. Oke. Ayo, dang ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Iya, Aku ora kan. tau mangku lho. Enggak kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas rasa. Dik. Aku ora rasa sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba. Ah. Niken ora kleru coba kene. Ah ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Lah ngopo dadak nglugi bacing klopo? Ora Ayo. Eh, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. alah wis wingko asam urate kumat wis. samrat matamu. Ya. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Mati. Ya berarti kuwi stroke. Stok gundulmu.
kita ayu-ayu abepuk solar. Aja ngono to. Oh kelekmu gimana? Ngencek. Lho urung tak cukur. Lanyakno riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesone awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah aja ning ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus no Cahayu. Lanjut. Lah kok grenjel-grenjel sih. Anu silitmu anget mo. Bar iki aku pis. Biar ngedrok. Sumadut ras sing tias. Nduk, ngadeg nduk. Nek ngene masmu kesel, ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Melawan dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijak kretek iki ya. Kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot. Ngene. Manut to kok iso. Nduk. Ya. Iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh. Kok mburi dudu lentus. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedukne iki rene. Nah, ya. Oh enek setelane. Enek setelane. Ah. Sik to kowe. Kene lho, Sik. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya ini kan aja dudul digajol kok munggah. Itu tombolnya apa? Ini ostos mastis. Coba Dani. Dah coba ta. Halo, cocang. Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo Ndang, ayo. Kan, yuk anu, aku balekmu lho, kan. Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti bulik bangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tek ini langsung mak. Iya deh. Tekan di. Sumadut re. Sing tias ingsun Kang Mas ingsun prasapa senan bumi langit tangis ing tias ngenteni dang rem Monggo langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen ning talang. Monggo. Ya, Nduk. lintang wong bagus
Monggo lanjut. Catatin. Tembang kangen. Monggo. Terima kasih, matur sembah nuwun. Turuk, turuk, turuk. Aha! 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 Anakku, Ger. Napa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, kok wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku, Nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kondo marang kowe. Aha! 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 Sejatinipun enten napa to Rama? Besok teko Respati manis kowe bakal dedaupan marang Dimas Broto. Kowe aja gawe wirang pun bapak ya, Nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Dimas Broto. Foto priwete kapan Rama? Toprak kok nggih foto priwet. Ya kemajuan. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Dimas Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat ngesuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresiku excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak oke alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. Excited loh. Sing penting, Excited loh, Mas. Iya. Duh! Ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo, karo Bapak budal
Waro kok suarane. Waro kaya aku pol. Waro kok suarane. Nduk. Salah kuwi. Jan. Weton gundang legi. Nduk. Kurang gedhi. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gede meneh. Gede ke sithik. Kita maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Ala jenenge Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Injih Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Batale ya. Maksudnya pripun? Kengsel. Pripun to Rama? Den Masih Broto wis ora gelem karo sliramu. Maksud to Rama? Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Den Masih Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane si paes ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki kok nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awi Aja. ready mbelung nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Masih Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten. Mbok ora sang anggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi Sampan apa ora buka Facebook? Lah kok tekan Facebook? Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggok ndi jenenge iki? Omae ndi, Mas? Ponorogo. Ponorogo kuwi wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Warsiah. Maksudnya mbok ora ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe Cahayu. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. kowe iki kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapa dadak cempluk wis arep dijauhke Apa? situ. Kowe anu cempluk melu Mas BG. BG sangusi cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis Batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprot iki. Mergo si saikimu Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk Warsiah ora rabi karo kowe lho Cahayu lho. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jenenge bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing ngakon sapa? Heh? Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane wis dadi aku nek arep dadi mantan aku piye to, Pak? Iki wong wedok soalnya kaya ngene ya. Aku arep mbantah piyen karo Adipati Pluk pangkat pangkate bapak ki opo, Nduk? Apa ora mesake karo aku? Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten, Apa? bapak ki mung kawula. Den Masih Broto ki putraning Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Masih Broto bakal rabi karo si malah arep ning nekku. Aku yen Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. yen iso batalno rabi karo Den Masih Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Masih Broto ta. Aku senenge mung karo Den Masih Wis to, Broto to, manut to bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Masih Broto iki ketoke sukses kok ben. Sapa? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar. Wis to meneng dulu ya dicoba. Pak, aku meneng ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Batak. Nang kono Den Masih Broto. Ten. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 7046. Mulane kuwi mbone iso aja batal to, Pak. Wis, ten. Sabar saro sawetara mbok menawa Den Masih Broto ki duduk jodohmu. Ya. Ora iso, Pak. Aku pokoke aku tutu menikah karo jenenge Den Masih Broto, Pak. Ten.
Suminten. Matamu. Duduk. Su anakmu niki lho su. Malah Sumaji. Sumaji yogane jakun niku. Ten. Nduk, nglirira, Nduk. Nduk, ten. Nduk. Aku wis nikah to Pak karo Den Mas Broto to Pak. Aku seneng banget Pak. Aku wis nananina karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Wah, iki Den Mas Broto ta? Alah Mas, aku seneng kangen tenan karo sliraku. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo diuculi klambine Mas, iki wis wayahe malam pertama. Aku bapak. Ngono lho Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen sliraimu. Alah Den Mas. Iki nganggo ngabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ampe mbok nadahi men. Utuh. Ten. Iki Den Mas Broto. Ten. Den Mas Broto. Aku ro gawe tisu magic lho. Ten, ini Nduk. Oh, sik Aku bapak. Uduh iki Den Mas Broto aku ora pangling. Den aku- Mas Broto iki pancen rada merongos ngene iki. Aku ru ngombe nduk banyak lah, aku ru ngombe nduk banyak. Ten, Mas iki kok angel dibuka. ale ten aja iki bapakmu lho, ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten, Lambine wis iki Ten. carike urang. Ten. Tak kintang-kintang kintang. Ten, bapak, ten, aku bapak. Ten, kenceng. Bapak air senam. Ten, aku bapakmu. Bapak malah kaya bulos lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulos ndi ndase bulos? Bapakmu. Aku wae pengen Aku. ora ndase. Bulos. Oh, yo. Den Mas Broto. Tetep gundulmu. Aku Ora sida iki sik siji meneh kakakmu. kalau gundul Kok enek rame-rame opo iki? Wonten apa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ana kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dina iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guna Sentu. Ya kene. Iki piye ta ana sapa iki, Pak? guru sendoi marang tuamu. Gula secok. Kok Guna Sentu iki? Guna secok. Kok ning kuping kok rapi. Kali aja. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho? Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek Nggolo.
Ya kene kowe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Rata iki. Den Mas Rata. Iki ki romaku. Iki sapa? Ben, Dok, Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus. Bapak ya sir. Mangsane. Ngene iku masalahne. Iki sapa to, Pak? Dino iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk ngene anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene kakek kula. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminten rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Den Mas Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa dong, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk. Yen rambuk urunge entoke kowe apa aku sing mati ana ing palagane. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke. Sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno kakek kula. Ora iso. Yen rambuk urunge Sabetke ponolagan ilang kowe. Kepale kakek kula. Oh, jajah saka bapak. Ya, tak jangan. Ayo, Dok. Terus bapak. As. Takan. Aku nanti. Budik kok. Apik piye kenendok pitik. Nendangi gares ki lho. Gares rasane kene langsung sedup. Oh gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, Bodo rendah kisar ya. Piye? Lho, yen rebut balung tanpa isi.
Anakmu suminten ndak waras. Kon salto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. Wis, tak waraske. Aku kaya wingi. Aku ngakoni kalah kakek Golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Udanono. Tambanono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Kae blok. Banyune bapak jukukno blok. Mas Broto aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene cantik jelita sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki danyang naik danyang. Danyang sing Aku baur tetep sok. dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras. Waras. Bro. Bayumu waras ten. Urang Kaki danyang nih. Oh, kaki danyang nih, danyang kaki bumi ini bumi. Bumi sing nyesep gambar sukre. Suminten muga-muga. Dewe aku wis dadi cantik Den Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji sesuk aku lungguh ning temantenan ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras. Waras ten. Waras ten. Burung. Burung. Aku Hei. Den Mas Hot cantalahat. Hei cendel. bakal mati. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemet. Serias mantan desa tak undang. Ser bleset. Mantan. Udian. Aduh kon gendeng iki. Wah, loro anak. Duh, Parah. malah parah. Bapak, Napa? kok adus Bapak? Atus gundulmu iki. Lah piye to? Omongno sing diterap sapa ki bocor lho. Cek lakon Mari aku apa? lho Pak, aku mari lho Pak. Pak aku mari lho Pak. Awakmu mari aku kademen. Wis, Dok, cukup semene, Dok. Manuke bapak kemblok. Tok. Jenengan kocap. Ing semono nalikaning semono, lah si cempluk wasiah kadhaup dening Den Mas Broto. Ya wis ngono kuwi wae. Walah. Ngapa dikocapke wong? Oh pendapatan ora nyukupi Ora nyukupi apa enggak main. Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik Mbak Tatin geleren sik. Niki anu, Mbak Niken kali Mbak Dita Tawati wonten sing ngersake gelang alit saking Soebul Bek nyaning Bapak Gunawan. Ayo. Kene Mbak Dita, monggo. Teluk. Larak disampirke Yo, sik dibawani. Menika kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul melambyangan. Oh nggih. Duh, kok ya ora mikir sing kenan banyu. Piye? Kok sik dibawani. Lah kok kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglenge kok oke. Oi, oke. Oke. Jengkleng. Mangsa. Ayo. Aku nek Umbul-umbul melambyangan. bangga tak jengkleng. Ayo, Bos, jengkleng, Bos. Engko timbang kesobor dagelan liyane susah. Wah, disawi ya. Ayo kepepet lagi awake dhewe. Ayo, Bos. Kepepet lagi awake dhewe. Ayo Mbak Dita, sing jengleng Mas Klinik. Mandian Tambah wit. mayone Mandian Yo. Ya. Ose. Niki wau nggih permintaan saking Pak Jun. Oh nggih, Pak Jun. Nggih. Wilujeng midhangan tangan Pak Jun. Nggih, mau ngersake
Gerajakan kok wau. Niki anu sik gelang alit riyin. Menika dipun pirsani saking Bangkok. Oh nggih. Aduh, kari nunggu oleh-oleh. Monggo. Ya Mbak Dita. Suwarane gandeng belah biangan Gendeng belah biangan As, yop. Hop. Genti nih Ken. Ayo, Mas Luduk. Kose. Kayak wong bedok pitik. nyerang Cari acara ngendi lho jane. Maksud tak bareng ngene iki. Lah piye ta? Ceret. Lah jaluke piye? Kaya kritik. Ah coba ayo Mbak Niken terus Mbak Niken lanjut. Mas Nidik ya. Jegleng Niken. pianyu wangi Banyu As. Hoi. au Jempolnya tak pidek. Mungkin depan aja kena itu. Ano? Ayo. Iya. Oh ya. wetan sekarang Ose. Ayo. Steren sik ben penak aku kuwi. Kang kalimyat lima Mbak Dita, ya. Belambiangan Malah balik bawa acar. Ya nek arep jeng lagi bengok sik ngono lho. Dadi nyabani sing ngendang. Ayo. ayo iki bareng-bareng nggih. Ayo bareng. Aja takkan sesat
Iso koprol ya, Mbak. Apik no lho. Jenglengane dadi ngono kok masa ora seneng. Dadi nak lagi. Piye? Dadi mbayen. Jenglengane dadi kok. Ayo. Tanah indah. Apa? Piye apa kuwi? Namani. Ya nek aku nampani mentolo. Lah nek iki nampani apa ya tegel. Ora tegel to. Wong aku kok ngarep mbok sampluk karo Ayo Mbak Dita, ayo. Kumeliaring Taman Sari Nusantara. Belanjangan, Belanjangan, Taman Sari Nusantara. Belanjangan, Taman Sari Nusantara. Belanjangane sedang susrahe wis monggo gelang alit diatur iki. Monggo yo. ya. wis kalakon samene
kasih, matur nuwun Mbak Niken karo Mbak Dita. Mas Klitik, Mas Kluduk, matur nuwun. Mangke tak tutuke ning Patek Songo. Karo Mbak Niken karo Mbak Tatin. Nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Amin. Arep ndongake apa? Karo mantene Mas Klitik, Mas Kluduk. Ingkang baku napa ingkang dipun gayuh mugi-mugi Gusti Allah tansah ngridhoi. Amin. Insyaallah Pak Gunawan sak keluarga pinanggihna kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Nggih, Mas Kluduk, sami. Ngomong sami tok iku ya apa. Nggih, mugi-mugi Pak Gunawan sing delok selamat, sing nonton selamat, sing nyoting selamat, ya Allah Nggih, terima kasih. Mugi saged pinanggih sanes wedal. Matur banut nak nutuke laku.